iku. Kok yo lagi ngerti ternyata bahan serut iki yo penak. Mung garik nganggo ciput bae. Model iki ternyata ngarepe ketutup. Lho, ya toh, apik ya. Nah, PT ora sanggo busa ternyata ora mleyot. Nah, iki jenenge hoodie rompi. Nah, model kok rompi, Mbak. Apik ya. Hoodie rompi ajeng. Keren ra? Ya Allah, ya ora nerawang, Mbak. Ya jelas lah wong wis 2 lapis. Mburine. Wernane iki lho. Jan marai soft, marai kalem, aja gorireng terus. Koleksi yo warna kaya ngene iki. Apik ra? Gek ndan tukunen aman nggo wong lemu.